poyoki tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mbok yo sing eling dik iku budaya awan-awan tuku semangka tegese dagelan ditokno jam 5 salah ya kok udan barang sing penting bayarane ayen piyai kene nggumun aku kabeh do ndi dhuwit sing nang ketoprak Pak Sumadi karo Pak Sumar Bloko ora iso ah. ora iso iku Ya tetep seneng kabeh nek ketoprak ki. seneng kabeh apane sing seneng ketoprak Pak Sumadi karo Pak Sumar Lah kok iso? Ate ora iso nyatane kabumere nanggap tayupan. Walah, berarti sing seneng mek piyai loro. Wong nanggap ketoprak ra ngentekno kopi setengah sak kok. Rumah saku, mbok anak acara sithik-sithik nanggap ketoprak dapet. Oh, malah tayu. Asline iki ape ditanggap ya, Pak? Ate asline ape ditanggap. Lho wong kene iki seneng ketoprak. Dek ngono. Ape nanggap ketoprak iki jeh bingung ya sakake. Atik bingung atik sakake. Lha kowe iku roh medane ora kowe iki? Lho, nyatane ya panggonge ya genah. Ya maksude sakake kok genah piye kowe? Kowe ra roh mang trek ape glundung? Glundung lah ana rodane kok. Glundung sing glundung dak treke ora apa-apa ketenggak sideloke kok. Nyatane ya HP-ne diganjel ya sukses, ya aman terkendali, suasana kondusif. Selalu diusahakan. Lho ning mok manggone iku lho. Manggone kene. Aku manggon nggone Pak Ngastono. Lah nek kene nek manggon ning Pak Ngastono. Lah ya medun, nak medun ku ora apa-apa balike munggah engko. Ben sehat. Ben sehat nah awak cilik ra masalah. Nek tiba sing lemu bokonge gwedhi mang. Malam po ora bokonge. Lah munggahe ku matolno kono. Iku mono nganggo olahraga bagi sing wong lemu. Lah kok nek ping sedina ping 8 ora langsing. Ya langsing apeno kene terus. Lah nek kaya kowe alah wis tuwek di penyakit kakean kowe iki. Lho. Kok wong tuwa ndek penyakit ku piye? Iya kowe iki wis tuwa, umume wong duwe penyakit. Lah penyakit apa awak sehat bugar ngene kok? Olah alah iku rak ketoke bugar. Ya penyakitku ya siji ya. Ora iso penyakitem telu. Siji penyakitku asline ora ndek dhuwit. Nak piyai kene-kene do nduduk kabeh ndek kopi ngene wis sukses. Dong makmur piyai kene. Lah nek aku nek mbarane di penyakit apa? Oh, penyakitem iki werna telu. Lho. Penyakitnya warna telu lah apa? B3. Maksudnya B3 bawur budek boyoken. Bawur. Heeh. Lho ngawas aku nyawang mbak-mbake, bapak-bapake, mas-mase saya awas kok. Lah ancen sing ketok gedhi-gedhi kok. Lah iya. Lah kowe nek ora bawur jajal tak tes. Tesen. Lho mbok anggap kol diesel lah piye? Lho. Kok ambo anggap kol diesel? Lah kok tesen ki merek lho kuwi. Ayo tes. Tak tes. Lah nek kowe ancen ra bawur iki pira? Ya Allah Gusti, ku ya siji ya, Lek. Ngene kok emoh diarani bawur. Niku ya siji. Lah ya siji. Lah nek iki pira? Loro. Iki telu. Ya salah kowe iki kleru. Lah kok iso kleru? Iki mang pira? Telu. Lah sing dodok. Lha kok sing dodok? Lah iki sing dodok loro ngene to. Berarti 5. Nak ngono ya ora 5 blok, kok nak ngono ya 6. Lah iso 6 iki bingung iki 5. Sing ngadeg telu, sing dodok loro, lah iki pakange. Goblok iku apa? Iya.
Lah nek ngono ya ora 6. Lah pira? 7. Kok iso 7? Iki sing ngadeg 3, sing dodok 2, iki pakange dadi 6. Lah iki wite. Nek ngono ya ora mek 7. Lah pira? 8. Kok iso 8? Sing ngadeg 3, sing 2 ndodok, iki pakange iki wite, lah iki wohe. Omonganmu kok Iso tekan woe lho. lho ora ana wohe ya piyai kene payah. Payah. Ana wite ra ana wohe nggo apa? Paribasane wit kopi ra ana woh, ora ana wohe nggo apa? Iya, Dadi iya. cagener ndak wohe iku wae. Kok iso. Sing penting ya wohe. Iku lagi penyakit sing kepisan. Jare bawur mau. Bawur. Lah ping 2. Budek. Budek. Heeh. Lah kok budek ku lha apa? Lah ki budek apa gak? Ora Nek muni ora jajal tak tes. pesen Jenengem sapa? klenteng Omam ndi? ngemplak. Ning kene ana perlu apa? Lho tas tasakuran dalam rangka pernikahan daleme Pak Sumar. Anak empira? Siji. Apa mana? Eh? Iki piye lho? Oh, budek. Bantere iku lho. Lah kok ora banter iku? Jenengem sapa? Klenteng Omam ndi? ngemplak Anak empira? loro. Apa? Eh? Oh, diarani lho. Oh ya padha wae. Ora iso. Jeneng sapa? Yapi. Sapi. Ah, anggo ngundang kowe iku. Yapi tekan sapi. Jeneng sapa? Yapi. Omahmu ndi? Blora. Duwe bojo? Ya duwe. Anak pira? Siji. Eh. Ya saiki sekolah kelas 1 SD. Eh. Oh, bojoku nomah ya gawe warung. Eh. Ya ana wifi nih alah nek bengi iki ramene mbah Lho kok. padahal ora cetha lho niki, Pak. Alah cah nom-nom iki senane nglumpuk nang omahku. Anak iki lho kok nesu iki lho. Mbok awur iku. Lah nek ora tak awur sepenting kan tenger. Mosok kok dijawab. Lah sing penting kan tenger. Tengen. Heeh, tengen. Basa ndi tengen kok tenger? Lho bloro ambek pati beda lho, Bro. Beda. Berarti tengen iku tenger ya. Heeh. Bloro kok padakno pati terus iki. Lah ke main nang pati ra ning bluro kok. Heeh. Lah iya main nang pati kok padakno bluro iku piye? Kalau wong pati do ngamuk lho. Ya do ngamuk wong tengen kok tenger. Tenger iku pathoke wong mati. Oh, pathok goblok. Lho ke balaku lho, Dek. Iku mang sing penyakit nomor 2. Lah sing nomor 3. Boyoken. Lho, nek perkara boyokne iku aku jane iku iso mari nek upama ngombe pil. Heeh. Ning aku iku ora iso ngombe pil carane nguntal. Alah. Wong ngombe pil kok ora iso carane nguntal iku lho. Tak warai nek ora iso. Kowe nek esuk ngono kuwi ya. Heeh. Wit. Ana bocah sekolah liwat kuwi untalen. Berarti cah sekolah lanang ta wedok? Lah kok iso tekan lanang cah wedok iki lho. Lanang ta wedok? Ya iki piye kok tekan lanang wedok? Lah arek cah sekolah untal semono-semono iku. Ora. Maksude iki lho kowe nek esuk ana cah sekolah liwat iku untalen. Ayo sing lanang ta wedok? Pilih lho. Pilih. Nek esuk. Are ana cah sekolah liwat untal. Maksude kan wayah cah sekolah mlebu ngono kuwi lho. Jam 7 ngono. Jam 7 kuwi untalen pilih. Ya. Nek awan, kowe ana krungu swara deng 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 deng. Iku untalen. Tak candak aku mara nang masjid. Lha lha apa? Lah arek untal gedhuk. Ya Allah. Kowe nek awan krungu swara deng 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 iku untalen. Lah ya kamot cangkemku. Kok iso kamot iki lho? Lah arep kok nguntal gedhuk. Ih, aku nek omong ora padha mahasiswane kok repot aku. Lah kowe mahasiswa? Oh, gak. Lah iya, Iki Dik. padha ora mahasiswane. Kok Maksude iki nek awan krungu swara bedhug iku untalen. wayah dhuwur ngono. Wayah dhuwur. Kok iso nek wayah surup, bengi kowe ana swara Allahu Akbar Allahu Akbar. Iku untal Spekere.
Lho kok spekere iki piye? Waduk sisan iki wong kon nguntal speker ku piye? Ora spekere. Lah apane? Mejite. Kon nesu. Ora nesu piye wong didono carane ngombe pil kok iso malah. Ngene ku wayah magrib dak ngono ah. Ya, Gampang didudohno. Ya maksude iki wayah magrib wayahe nguntal pil. Berarti esuk jam 7 awan wayah dhuwur, bengi wayah magrib Wayah utawa sore maghrib. wayah magrib. Iso aku nang ngene ku. Iso, ya. Sing penting mangaya bagya awan iki Heeh. daleme Pak Sumar. Pak Sumar. Pak Sumar kagungan garwa iki jan krasan ayem. Heeh. Pak Sumar iki karo garwane welas ora pakat kok. Lho kok iso welas iki piye? Lho, ha iya Pak Sumar iki duwe garwa iki krasan tur ayem. Sebabe apa? Sebabe Karo Pak Sumar iku welas ngono. lah ora sambok omongno ancen bojone Bu Welas are. Garwane Bu Welas. Garwane Ibu Welas. Lah sing Pak Sumar sing ndi kowe roh piye? Wah, tak kene ya tetep roh ah. Ngerti? Wah, Sing ndi? Lho kok endi kok kene iku? iki lho. Lho kok ngono lha apa? Lah iki lho. Untune sing entek. Kok swaduk sisan iki malah. Lah kene. Wah. Tenan lho Pak. Aku urung kulaan are. Malah Omonganmu kok iso. Ya wis biasa nek wis siswa ngono iku ya ngono malah mbok entek-entekno lha apa. Lah piye Sing penting sehat, sing penting kewarasan, panjang umur. Amin. Perkara untu gampang ah. Perkara untu? Gampang. Gampange piye, Pak? Yo. Perkara untu rak gampang ah. Ditembelno. Lah iya. Pokoknya muji syukur dumateng so dalam Allah Subhanahu wa taala. Awan iki diparingi swasana apik. Tur sing nanggap Pak Sumar dalah Bu Welas kajate apa? Walimatul urus utawa mantenan. Muga-muga mantene dongakno piye? Mugi-mugi pengantin kekalih ndang diparingi momongan. Amin. Urip ayem tentrem loh. Apa? Urip ayem tentrem nganti kakek nenek. Alah, wangit ye. Ndonga mbok sing apik, aku tak mau ndonga. Lah kaya mau ndonga gene. Lho, dongaku mandi kok tak ecer-ecer lha apa? Lho maksude apik lah ya didongakno. Mah. Ora ketang sithik lho, Pak. Mah. Lah kok mah gene. Mandi. Sebabe mandi? Alah, kok sebabe mandi? Lah kenapa kok mandi iki lho? Lho, mandi tenan. Heeh. Mandi tenan. Lho kok iso mandi Ana buktine ngono. Buktine apa? Ana. Apa? Mbokku. Mbok em kene. Lara nemen. Heeh. Digono rumah sakit ngemplak. Heeh. Doktere ora tampa terus tak gawa muleh. Arek mbok go mulai. Tak gawa muleh tak dongani. Mbok dongani dhewe. Tak dongani dhewe. Mbok dongani mari. Mati. Lah. Iso mati iki lho. Lah iya saking mandine ngono. Ya ora ketang sithik tetep didongakno, Pak. Lah iya, muga-muga keluargane yaiku mau sakinah mawaddah warahmah kalis ing sambikala ora ana alangan sawiji apa-apa. Lah tiba saate awake dhewe mangayo bagya wonten dalipun Bapak Sumar dalah Ibu Welas pun aturi lagu-lagu tetebangan. Pak. Ana Pak Klenteng, ana Mas Yapi, iya, ana Mas Dodok. ana. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Sakit kepanggih malih kalian warga pundi niki? Rahrawu. Ing daleme Bapak Sumur. Sumur. Kowe iku nyemplungno kowe. Pak Sumar. Sumar kalih Ibu Seneng. Welas kok seneng iku. Dhewe to? Dhewe ah. Welas iku sake. Seneng Beda. Pokoke acarane pambagya ngantenan le. Mbak Siti kalih Mas Suntoro. Amin. Didongake semoga cepat mendapatkan momongan Pak nggih menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ora ngono hawane kok panas ngene lah. Tak gecek isan iki malah. Oh iso panas sih lho. Hawane adem. Hawane Iya. adem ngene iki amen kudu nguyuh ae. Lah kowe mang ora sanggup pampers. Ngamuk kok. Ya wis wengi Kok Pak iki kok mampir. Mampir ning Mampir. Pak Sumadi. Pak Sumadi. Bar medul rasa lap-lapan terus mampir. Ngono, rasa rucat langsung ngono ya ndarani. Lho iya digorono pitik.
Nggih, mengen Bu nggih. Yuk diaturi Pak, campur sari. Nah, dicapingi mugi-mugi adem ayem. Amin. Nggih, caping gunung nggih Pak nggih. Lah, Nggih. cocok. Kagem Bapak Ibu tamu undangan lho, kok kono ya ono, kene ono. Mbah omahe mbok sing Omahe ndi? mbok sing dibedhek. Iya, Pak. Kowe iso bedhek apa ora? Ora, aku ora bedhek lah, nak bedhek salah terus kok. Ndi sing omahe Pak Sumadi Bu? Yo. Pak Sumar. Pak Sumadi kuwi. Heeh, Pak Sumar. Ya iki ya. Sing ana lemarine iki ya lamaran. Priyaine gua. pundi, Pak? Lho iki kok Ben mengko nek aku nampa dhuwit ben gak bingung. Lah iku dek iya. Iku lho. Iku lho. Nah niku Pak Sumar sing Iki pinarak sing niku lho. tengah ratan kuwi. Lah iku hansip tak gecek iku malah. Pundi? Ya sing pinarak iku lho. Ah, nggih. Nganggo batik sing padha karo Pak Eko kuwi. Ben mengko aku nek nampa dhuwit ora bingung. Lah aku nek dhuwit aweh nampa iki. Ora ana hansip kok nampani dhuwit iku. Nampakno dhuwit ora ana sing. Monggo diaturi kerja bareng JNC Audio, Pak. Syutingnya Al Robiah Production. Nah, gambarnya bening, cerah, secerah hatiku.
opo lali ning gunung tak cadongi sego jagung yen mendung tasili capek gunung sokor bisa nyawang gunung desa dadi rejo dene ora ilang gone padha lara lopong satu tembang caping gunung Sing kapindho maono sunan le. sunane napa Sunane nyuwun gending kembang kopi, Cok. heeh kembang kopi Nah. Kembang kopi Tayuban. Tayuban. Nah. Kembang kopi pahit apa legi ora ora rasane aku. nggih monggo Ayo dipinangani kembang Kembang kopi kopi. sunane Mas Dhuwur mau lho. bar iki netepi wajib nggih bengi disambung meneh Iya no. ah Ah, tamune Tamune Banyu Mili. Luar biasa. mili teko lunga Pak ya Heeh. Samari wing
sliramu tenggo palakrama srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ra duwe tresno tenan kok anggep sepele srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge esuk tempe sorene dadi dele tresnamu abang-abang lambe Sabubare kembang kembang kopi kopi terus tunggak kembang masuk kemlarat. raja kemlarat Lho kae kok lho sapa iki lho sampene ngasta ageman apa? Ya kok sampean agem? Aku bakal jogo tunggu kemit ing Demak Dino. Makili. Sronone ben ra ngawis sarani, Ngoten. carane carane nyamar ngono ya Nyamar. suarane piye? ya suarane ya digedhekno Carane opo? Iku cilik. apa iki Ah, sing gedhe. Supaya kados tiyang priya ngoten pripun ngoten. Yen koyo ono rasa kesuwen ayo Monggo-monggo. Monggo.